Orang ngelak tapi praktek. Pripun Mas, ngene Mas kula arep ajeng takon curhat karo jenengan. Curhat apa? Lah ajeng nang apa? Junjung jan ya Allah, ki mumpung bojone lagi jajan. Ya nang apa nang apa? Alon-alon ya Gus ya. Nggih, masyaallah. Jamane nyong kae karo bojone nyong mene si pacaran urung tek bojo jan sing bojoku kae calonku mbiyen kae kalem banget. Kalem banget. Tutuk be ora moni saking kaleme. Saking kaleme duduk-duduk bae nganti ora moni ya Allah saking kaleme. Lah terus priwe? Ya Allah bareng sing dadi bojoku duwe anak cerewet de. Ngungkuli 17 desa. Cerewete ngungkuli 17 desa. Kula ngomaturi gampang. Ya Mas, siji, jenengan duwe bojo curate karo sing urung duwe bojo. Siji, nomor loro, nek jenengan curat perkara bojo sing cerewet, memang istri dan ibu itu harus cerewet. Wajib cerewet. Endi ana biyung, endi ana istri kok ora tayang cerewet engko duwe anak-anak ora bakal tayang ngomong. Kulo baleni, endi ana biyung, ana istri pegawai perawan takkan duwe anak kok meneng bae, kalem banget. Tapi orang gerem cerit kepada anaknya, anaknya bayi orang desa ingin ngomong bocah le, ngomong bakal le suwe orang tay yang ngomong ngomong. Memang ibu itu istri harus cerewet. Bocah dolanan geni di jurna bae. Bocah dolanan nang pinggir sumur jurna bae orang domong. Mergane saking kalem biung. Bocah kaya kurawa biungnya kaya pendawa, kalem banget. Bocah nakal jurna bae. Bocah menek wi dhuwur meneng bae, kudune kan diomong, sing dawa. Bocah nek menek diomong sing dhuwur malah mudhun. Tapi nek diomong mudhun-mudhun malam tambah dhuwur. Ki watake bocah kaya kuwe. Bocah cilik men penekan nang wit, wikar semu utawa jambu witapa witapa niko, diomong sing dawa, malah mudhun. Tapi nek diomong mudhun, mbok tiba, malah munggah tambah dhuwur. Kuwe watake bocah dan ibu memang harus cerewet. Siji, ibu harus cerewet. Yang kedua, di samping memang bakat cerewet. Bakat gawan lahir. Wong wadon siji memang harus cerewet, yang kedua memang bakat cerewet. Wong lanang kuwi kalem. Mergane turunane Rama Adam. Adam niku pangucape mingkem Adam. Adam, Adam, Adam. Mulane bapak ketone mestine kalem, anteng, ora kaken kebanyakan omong mergane turunane Rama Adam. Kalem. Apa mene nek lambene kesembeludut? Kalem. Iya jane ya. Perhatikan bapak liwat takoni karo kanca-kancane. Halo, Pak. Heh, Pang Dhe, Pang Warung. Tuku apa? Bodrek. Apa takonane kuwe jawabane? Kang Dhe Pak, warung tumbas nopo rokok? Apa di Samsu? Badhe teng pundi kondangan kono nggo sangu kondangan. Rampung. Kang Dhe Pak, kono ngene tanggane. Napa sih lar gendu-gendu rasa? Endi Pak, sawah areng apa sih lar macul? Penak takone apa jawabane kuwe? Jalek ke ibu. Pertanyaane siji, jawabane 17.000. Takone kursi jitok, lene bapak kan sesuai dengan apa pertanyaane? Kang Dhe Pak, warung, tuku apa? Rokok. Simpel, padat, jelas. Kang Dhe Pak, sawah, terus ngapa sih Daud? Penak. Kang Dhe Pak, ngapa sih kondangan? Penak. Lene ibu nih, bu, apa? Kang Dhe kok, lah jangan ingin nyokang kanam ikan gede lurah, jangan ngapa-apa sih, apa larang, kebanyakan maring, mampir warung, tuku rokok, murah mana tuku, jambang sikit udah kabe, jaman ngasuk-ngasukar mulai romadun, apa-apa larang, apa-apa rejati, sikit jalan nyikit, nyong ketemu kaki lurah, dan nyong isin orang nganggok, kuduk, orang gua apa-apa, nyong isin, nyong garu lurah, ya Allah, nyong isin, nyepit apa-apa, ya nyong isin, banget nyong kondangan, bingin, nyong kur, jujuli 5.000 kondangan, bingin. Takone siji kang ngendi ana lurae ana Brambang ana kutang digawa-gawa. Kowe wong wadon. Wong wadon memang kudu cerewet di samping memang bakat cerewet. Nomor 3 memang turunane wong cerewet. Ibu turunane ibu Hawa. Hawa pangucape manga Hawa. Hawa, Hawa, lanek bapak turunane Rama Adam. Adam pangucape mung kalem, kaya nyong kalem. Lah kalem nek turu ya. Lah inilah. Ya Allah, lah terus pripun iki Gus? Ngene.
Nek kowe cerita perkara bojo cerewet nyung dadi kelingan cerita. Jenengan buka kitab Kuduli Jin. Nggih Gus. Napa? Nang kono ana wong lanang curhat kepada Sayyidina Umar. Kenapa curhat bojo maring Sayyidina Umar? Kenapa? Ini namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Monggo niki calon-calon suami kita ngaji bareng. Untuk mengerti kepada seorang istri. Abu Dzar Al-Ghifari niku wong lanang pinter ganteng sugi bagus duite akeh luar biasa hebat gelut rata kalah niku Abu Dzar. Abu Dzar niku rada bingung pikirane merga ning duwe bojo banget ing cerewete. Nanti ngomong kaya niki, ya Allah. Mitang di sisi ya Allah. Kelolo genuk, napa kelolo den ureng-ureng. Lah niki, ya Allah nyong wong lanang ganteng pinter, ya Allah kurang apa gula ya Allah, tapi duwe bojo duwe ngene-ngene siji cerewet deh kaya kae duwe apa mau ngene kok ya Allah titeni bojoku tak tuker tambah mas ora kelakonan nembe arep dituker tambah Abu Dzar kelingan apa sedurunge tak tuker tambah kono pasar endi Kedung Reja mingguan. Ya Allah titeni tuker tambah. Sebelum ditukar tambah Abu Dzar kepengin surhat kepada Sayyidina Umar. Pertanyaannya, kenapa pilihnya Sayyidina Umar? Umar niku wong lanang ganteng bebat galak alise gatuk. Maca Quran Sayyidina Umar ora tayang alus. Nek Sayyidina Utsman maca Quran alus. Sayyidina Ali maca Quran alus. Sayyidina Utsman nek maca Quran Utsman Sayyidina Utsman bin Affan. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali bin Abi Thalib nek maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Ali. Sayyidina Umar maca Quran ora tayeng alus, dasare wong ora tayeng alus, keras. Tekan maca Quran pe keras. Pripun yang baca Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wacanan Quran kaya Umar prakteknya nang bojong sari ora dadi. Ngenjang bulan Ramadan ngerepi sholat maghrib, beduk maghrib niku buka puasa pada maca Quran sebelum sholat maghrib nang musola nang masjid nganggo toa speaker oleh maca Quran kok mun ini kaya Sayyidina Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanggane ngomong cangkeme bodol lho. Kenapa? Mergane wong Jawa niku karaktere alus-alus, Kedung Reja alus-alus mulane senengane sing alus. Mulane kaya makhluk. Ya. Halus-halus, ya Allah luar biasa. Sayyidina Umar nek khotbah Jumat, ya Allah. Sayyidina Ali khotbah Jumat nyekel tongkat. Sayyidina Utsman khotbah Jumat nyekel tombak dipegang. Disawang enak, dilihat enak, dipandang nikmat. Sayyidina Abu Bakar nek khotbah Jumat nyekel tongkat. Sayyidina Umar ora terima tongkat, ora terima tombak. Napa Mas? Pedang didudut. Ittaqullah, ittaqullah. Ora gelem iman pada tekpen salah gulune siji-siji. Niku Sayyidina Umar. Semecit padha ndeng lu kabeh kaya kiye. Langka sing wani denger nyawang Sayyidina Umar saking galake Sayyidina Umar hebat Umar. Mulane bener rekanesinya adalah kepengin curhat kepada Sayyidina Umar, mestine wong galake kaya Umar, wong hebate kaya Umar, wong tegese kaya Umar, mesti tayang naklukna bojo cerewet. Mestine yang naklukna bojo galak. Lah barang kaya niku Sayyidina Abu Dzar sore-sore dolan kepateng daleme Sayyidina Umar kepengin curhat merdaya mertamu teng daleme Sayyidina Umar. Nembe arep dodok lawang daleme Sayyidina Umar ora sida. Langka wonge, bukan langka wonge, jebule nang jero omah ana wong lanang lagi domprang nang sing wadon. Sayyidina Umar lagi domai nang bojone, namanya siapa? Bunyai Atiqah. Niku garwane Sayyidina Umar, Bunyai Atiqah. Niki
Dia merang tok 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 luar biasa. Kayak RA King kayak tok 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 tok. Lah bareng kaya niku Abu Dzar nang japa ya lemes dedes aduh pada bae wedi karo bojo. Wis katone rampung nang jero omah, Abu Dzar memberanikan diri untuk ndodok lawang. Dok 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 dok. Assalamualaikum ya Umar. Waalaikumsalam. Wis kok bergalak. Padahal mbe domain nang bojone. Waalaikumsalam. Sapa? Abu Dzar, kula Abu Dzar ya Umar. Abu Dzar jenengan Abu Dzar? Nggih. Ya Allah. Abu Dzar monggo pinarak-pinarak lenggah. Anak apa Abu Dzar katingaren sore-sore mari ngene ora sidak. Nang apa sih pada pebeti karo bojo? Akhire takon, "Ya Umar." Nggih. Kaya wong lanang ganteng gagah panglimane Kanjeng Nabi, sahabate Kanjeng Nabi luar biasa jeneng kekasih Kanjeng Nabi. Aha. Tapi ya Umar, kenang apa jenengan tomai bojo kok meneng bae? Jenengan tomai bojo kok diam saja tanpa mengulurkan kata apapun kepada bojone jenengan? Apa jawaban Sayyidina Umar? Niki perhatikan. Lah sing wadon punya hati kok wis nang mburi lawang wis nguping. Kepengin krungu jawaban bojone kuwi apa wis diancam. Kira-kira nggo Mas Umar kok ngomongnya nyong kaya rebe bodol omahe maning. Wis diancam di disit. Barang kaya niku Umar jawabane luar biasa. Niki contoh kali calon-calon suami. Abu Dzar. Aku wong lanang. Aku wong gagah gede dhuwur. Aku bukan takut kepada istri saya sama sekali. Tapi saya paham atas istri saya. Wong wadon kerjane ora keton, tapi keselengungkuli wong lanang.